Mbak Niken Salindri. Men jumeneng luwih dhisik. Iya, dihormati ya. Dihormati sing alusan luwih dhisik nggih pemanasan sadurunge ngaturi Mas Duojo. Oh ngono. Ngono kuwi. Monggo dihormati, Cok. Ku tak tang tak dang. Oke, dados yuk. Para fan-fan beratnya nyuwun tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri hadir di tengah-tengah kita. Ayo. YouTube kuwi bareng enek Niken penontonnya nganti 7.000. Wah, tenan. Mongko lek renek Niken iki 250. Ayo, luar biasa. Halo, assalamualaikum Cahayu. Waalaikumsalam Bapak. Aduh, Bapak nganti kangen nganti lek turu ngimpi-impi ketemu sampeyan tenan. Mila. Tenan kuwi serius. Aku rumahsaku ki pas. Itu kata-kata buat menyenangkan hatiku apa kata-kata modus? Fakta, aku sumpah pocong wani lek iki tenan. Aku ki tawar mayang ning ndi buke sing Ngawi apa ngendi kae. Lah gandeng nggen transite iki ora ana nggone, aku turu ning mobil. Aku turu rumah saku sampean teko wis gelungan kaya ngono kuwi nggugah aku. Pak, Bapak, tangiyo. Aku ya tangi, ning sing tangi dudu mripatku. Lah opane, Pak? Atiku gumregah mergo arep mayang bengi kuwi ngono lho. Atine kegugah gara-gara tak gugah kuwi mau ya, Pak ya. Ngono kuwi. Kuwi fakta, tahu tenan aku ngimpi kaya ngono kuwi. Salim dulu. Salim dulu. Jan bocah. Kok ndak cipika-cipiki? Sini no, mosok bapake kon rono. Dalang kok cenanangan tekan kono yo enggak boleh sampean sing rene. Engko penggemare aja menghujat wong ya anake dhewe. Ngeri ya Pak iki totone. Ayo timbangane diambung codot-codot tak ambungi dhewe. Nduk sehat-sehat ya Cahayu. Dan. Iki aku ora raup 7 dina. Silakan menyapa terutama mengucapkan terima kasih kepada Bapak Harsono, Bapak Ibu Harsono Eli. kalian Ibu Eli. Ibu Eli kenapa? Bu Eli. Ibu Eli. Nggih. Amargi sampun nimbali kula kalian rombongan Ki Cahya Kuntadi Madangkara. Mugi-mugi sehat selalu, panjang umurnya. Semoga lancar rezekinya. Semoga mengadakan tontonan seperti ini yang bisa menghibur masyarakat setahun sekali. Amin. Tambah melimpah ruah rezekinya. Itu Bu Eli sama Pak Harsono itu owner dari Hotel Mercure ini. Betul, juga komisaris Sukses Jaya Group. Jenengan mau teng mriki mau to Pak, tanggapan niki mau lho Pak. Apa? Jenengan dicepaki kamar napa mboten? Cepaki. Dicepaki to Pak. Heeh, ning aku bingung aku. Napa? Bar nguyuh bingung renek cibuke. Ya kudune sampean ki ning gone kamar mandine. Apa? Kamar mandine khusus dike ngresiki sing ning gone hotel-hotel ngono kae lho Pak. Kan malah enek jebore. Oh, nenggen kamar mandi satpam. Jangkrik aku iki dalang nang ndi diajeni mosok kaya padake ngono kuwi. Iki uga matur nuwun karo putrane kuwi Mas Andi Halim, karo Jenderal Manajer Pak Nanang Sumarjono ugi Ibu garwane Pak Maidi, Wali Kota ing Madiun, Bu Maidi Kepareng Rawuh niku tiyaine niku. Omong ono lek petuk karo Pak Maidi kok nanggap wayang dhewe ngono ya. Bulan depan
tasih, Pak. Bulan depan. Inggih, alhamdulillahirabbil alamin. Pripun, Bu? Oh, habis lebaran, Pak. Amin. Nggih, matur sembah nuwun Ibu. Alhamdulillah padahal wong ya ora omong apa-apa. Lambene wong golek dhuwit ngono kuwi ya Ken ya. Nggih, ngono ben ketara. Wo, berarti apa Bu Bu Maidi. Bu Maidi ki arep lebaran ki nanggap Cahya Kuntadi karo Niken Salindri. Ngono ben disekseni wong akeh, Pak. Terus? Sida ra sida ben urusane, Pak. Lah kok lek ora sida Pak Maidi karo Ibu ya malah izin lho Lho, piye. awak dhewe nanggap ning ngarep omah apa ning ngarep omahe Pak Maidi. Ade tanggap pokoke ning kono pentas ngono. Ade pentas dhewe, Pak. Lah terus sing bayar sapa? Alah, keri Pak lek kowe. Engko lek wonge sungkan. Nggih, intine selamat sukses untuk Bapak Maidi masih dicintai oleh warga masyarakat Kota Madiun. Alhamdulillah, semoga sehat selalu. Doa yang paling penting itu adalah sehat selalu. Amin. Liane masalah rezekiku pikir kari sing penting sehat selalu. Kalau kita ndak sehat tuh kita tidak akan mendapatkan rezeki. Nah, 100. Iya. Nggih. Disapa juga itu penggemar jenengan. Disapa juga nggih ngaturaken. Kalau ngaturaken. Bapak piyai kene wis kulino mirsani lek karo jenengan arang-arang lho, deludak nanti tekan mburi. Nggih, kula teng Madiun nggih jarang-jarang. Nggih to. Ngaturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu masyarakat yang ada di Kota Madiun bersinar. Mendunia. Mendunia, semoga panjenengan sedaya dipun paringi rezeki ingkang kathah barokah, saged munggah haji, saged to. Piyai Kota Madiun kene wis munggah kaji kabeh. Oh, kok iso? Mergo ning kene enek replikane Ka'bah ning kene enek ora. Bendina manasik wong kene iki. Wong Madiun kan jane sugih-sugih kok, Pak. Iya. Wong wis kok Singapura barang kok e. Masa? Alun-alune nek Singapura barang, Pak. Oh, to. Heeh. Sing anyel aku mau lho. Lah nek palang sepur to uwi iki nutup. Iki mobilku nang kene. Lah kok sepure liwat mburine mobilku to, Pak. Kono kuwi lho anyelne aku iki iso liwat mburiku iki piye. Da Madiun ini kota yang maju lho, Pak. Heeh to. Sepuri ora dideleh ning gone rel, ning dalan. Ayo, kuwi hiasan ya, Nduk, ora. Nggih. Ya saiki nembang Sahayu. Nggih, Pak. Ya iki wis kangen karo suara. Sing alus riyen nggih. Alus wae ning engko bar langgam kena dindangdukne ngono lho, tak ketang sithik. Oh, ngoten. Nyuwune napa, Pak? Men ora ditinggal katresnanmu karo Piyai Madiun lan Bu Wali. Nggih. Ngaturke ninggal katresnan ngono piye? Setuju ora? Oh, nggih, nggih. Mengke di versi J ngoten to, Pak? J iki apa? Jaranan. Oh iya. Cocok versi J. Tapi niki dibawani napa mboten, Pak? Oh iya jelas. Komplit mong sampean eman-eman ora bawa. Ayo. Niki bawane tentang Dimas Niken Salindri. Oh iya to. Niki cakepane niki sing damel niki lemboten klentu. Sapa, Dok? Pak Sukron. Pak Sukron. Nggih, terus sing nyanyi Ibun. Heeh. Terus jenengan sing nyawang. Oh iya. Aku nyawange marem, Nduk, aku pisan ya. Wis tuwek disawange marem ya. Coba dibawani dhisik apa pangkur apa-apa? Nggih. Anggur Niken Salindri. Wah, delon awakmu nang nggen layar ke lho kan. Masalah. Jan kaya Romeo Juliet ae dhewe ya. Ayo nggih. Ya Nduk, Niken Salindri ya. Dimen buta yang ram bakat masih nangling cahyane roka eksit nimas mesti
salwi reng-reng nambang beksa waska Lin nambaran jiwa tama terakhir Driya sumarah mring Jual tepuk tangan yang meriah untuk Niken Salindri suara emas dari kota Kediri. Jos duk pindah rono men seneng. Jenengan ngusir kula to, Pak? Ngusir kula to? Loh, ora kok ngusir sampean nang kene selawase. Sampeyan wis semua to, Pak, tak cedeki. Cukup tahu, Pak. Aja kaya ngono kuwi wong gampang mutungan. Tegese kan konsumsi untuk penonton. Nyandi adoh men iki. Niki tanggane mriki. Ah, ning kono iki men penggemar sampeyan iso seneng. Kuwi lho, ting ceruwentel kamera iso ceruwentel kaya ngono. Halo ibu-ibu yang di sebelah sini, mana suaranya? Aduh. Bapak-bapak di sini mana suaranya? Penggemarku ya enak. Ibu-ibu yang di depan mana suaranya? Yoko mana suaranya? Sing gak bengok pecat, sing gak bengok pecat. Yoko mana suaranya? Sinden mana suaranya? Pak Cahyo mana suaranya? Cita-citane jenengan tadi niku, Pak? Hah? Apa? Dadi guguk. Sapa? Jenengan. Yo ora ngono kuwi. Tidak boleh lho, Pak. Lah enak apa ora ta Pak guguk iki? Ya ndak ngerti lho, Pak. Masa ora ngerti? Lah menurut jenengan enak apa mboten? Ora enak. Muni yo berarti tayu mangan ngono kuwi. Berarti tahu mangan. Lambene. Yo Niken Salindri langgam sak ramban terus dijaranke. Wah iki top iki. Mangga dados, Duk. Yuk. Nangis Niken Salindri. Aduh.
biasa, terima kasih. Nah, bocah suarane beantere kaya ngono, jogetane ya luwese kaya ngono. Tur yen tak pelajari pancen lekuk-lekuke wajah saka Niken Salindri lek didandani apa wae mesti apik. Iya apa? Ngono kuwi. Pancen ya wis bocah lah tenan. Elok. Iya, jos tenan. Nganti sing mirsani streaming iki ada 8.800 penonton. Ngilek rawuh ning kene kabeh ora cukup iki dalan iki. Ya. Klebu iki genduk Niken ya nggawa streaming dhewe. Heeh. Melu live lumantar channel apa? Niken Salindri Family. Wah iya. Makasih Nduk, Bapak iso melu muncul ning channelmu. Yo genti iki men anak wedok leren dhisik nanjake duojo. Wah iya. Mas Klitik karo Mas Kluduk Slendro Mas kanggo menyapa warga masyarakat Madiun ya panas-panas melaku wah ya dasare kene iki nggen sepur ya Mak nggen sepur ngaturake panas-panas melaku ki pas untuk memberi support kepada duo Jo supaya naik di pementasan monggo Madangkara dados